Bismillahirrahmanirrahim. Sumakna nuli marmo sira bimisali malikin kelawan perumpamaane raja yukrimu kang mulyaake sapa raja abdan ing kawula lahu ya tegese budak lahu kedue raja fayukhli'u mongko maringake sapa raja alaihi ngatasi budak khosotan hale khusus tiabahu ing sandangane raja wa yuqarribu lan marekake sapa raja ing budak minhu saing raja wa ja'aluhu lan dadekake sapa raja ing budak fauqa sa'iri khuddamihi ing dalem sak ndure kabeh pira-pira pelayane raja wa hujjabihi lan pira-pira aling-alingi raja tegese punggawa-punggawa sing ngaling-ngalingi raja sehingga orang kebanyakan terhalang untuk mendekat. Biasanya nek kiai teko pengajian pamane iku ana hujabe. Penghalang-penghalange kiai, aling-alinge kiai ku ana sapa banser. Banser. Ya. Wa amarahu lan perintahake sapa raja ing budak bimulazamati babi kelawan netepi lawange raja. Summa amara nuli perintah sapa raja Ayyubna ing yen to den bangun lahu kedue budak bi maudhi'in akhara ing dalem panggonan kang meneh den bangun napa al-qusuru pira-pira istana wa turfa'alan yen to den dhuwurake lahu gedhe budak apa al-asirratu pira-pira singgasana wa tunsobalan den suguhake yen to den sugahake lahu kedue kawula apa al-mawaidu pira-pira suguhan pira-pira panganan wa tuzayyana lan yen to den paes-paesi lahu kedue budak sapa al-jawari pira-pira widodari wa tuqama lan den dekake lan den tugasake ya yen to den tugasake lahu kedue budak apa al-ghilmanu pira-pira pelayan hatta idza raja'a sehingga nalikane bali sapa budak menal khidmati saking khidmah ngladeni raja ajlasa nglungguhake sapa raja tegese manggonake sapa raja utawa ujlisa ya kena tegese ujlisa ngono ae ujlisa mengko den panggonake sapa budak hunalika ing dalem kono istana malikan hale dadi raja makhduman kang den ladeni mukroman kang den mulyaake misalnya sekarang ada raja, seorang raja memuliakan hambanya, memuliakan budaknya, memakaikan kepada budak itu pakaian yang khusus,
dan mendekatkannya kepada raja. Budak itu dijadikan pembantu dekat raja, dan raja itu menjadikan budak itu sebagai menjadikan kedudukan budak itu di atas semua pelayan-pelayan yang lain dan semua pengawal raja, hujab pengawal. Dan kemudian sang raja memerintahkan budak itu untuk terus berada di pintunya, di pintu raja, terus menerus berada di pintunya raja. Kemudian sang raja memerintahkan agar dibangun istana-istana untuk budak itu di tempat lain. Dan di dalam istana-istana itu singgasana dibuat tinggi singgasananya, yang melambangkan keluhuran derajatnya, dan disuguhkan, dipersiapkan untuk si budak itu makanan-makanan, dan dirias bidadari-bidadari, dayang-dayang, dan ditugaskan untuk melayani si budak itu pelayan-pelayan, sehingga ketika si budak pulang dari khidmahnya, dari pelayanannya kepada raja, dia ditempatkan di istana itu sebagai raja sendiri, di istananya sendiri, dilayani dan dimuliakan. Wa ma baina hali khidmatihi, hale utawi barang baina hali khidmatihi kang tetep ing dalem antarane tingkae khidmai budak ila malikihi maring rajane budak, wa wilayatihi lan wa ma hale ora ana ngono, wa ma hale ora ana iku baina hal khidmatihi, tetep ing dalam antara tingkae khidmai budak ila malikihi maring rajane budak, wa wilayatihi lan kekuasaane budak, kekuasaan atas istana-istana itu ora ana illa saatun kejaba utawi sesaat min harin saking rina, au aqallu utawa luwih sithik. Sedangkan masa khidmahnya itu jeda selisih waktu antara waktunya bertugas berkhidmah kepada raja dengan saatnya dia ditempatkan sebagai penguasa atas istana-istana itu hanya sebentar saja. Sebentar saja, sesaat saja, atau bahkan lebih pendek lagi waktunya. Ya, ini permisalan untuk orang yang beribadah kepada Allah, diterima ibadahnya oleh Allah, kemudian dia ditempatkan dekat dengan Allah, terus menerus berkhidmah kepada Allah, menunggui pintunya Allah untuk berkhidmah kepada Allah, dimuliakan, diberi kedudukan yang lebih tinggi dari semua budak-budak yang lain, semua hamba-hamba yang lain, dan bahkan ditempatkan lebih mulia daripada, lebih tinggi derajatnya daripada malaikat-malaikat. Ya. Nah, sementara itu sudah
siapkan untuknya istana-istana dengan singgasana-singgasana yang tinggi, dengan suguhan-suguhan, dengan bidadari-bidadari yang dirias untuknya. Ya, sedangkan masa ibadahnya antara masa dia beribadah kepada Allah dengan masa dia nanti waktunya tinggal di istana yang disiapkan itu cuma sebentar saja. Dunia ini sebentar saja. Dunia ini dibanding dengan keabadian akhirat sama sekali tidak ada artinya, sebentar sekali. Ini perumpamannya seperti itu. Ya, diumpamakan sebagai budak dengan rajanya. Nah, dalam hubungan yang seperti itu antara budak dengan raja itu, fa'in absara mongko lamun nyawang sapa hadzal abdu ikilah budak bijani bibabi hadzal maliki kelawan sandinge lawange ikilah raja nyawang saisan ing kusir lidawabi maring pira-pira tunggangan sais kusir dokar ya. Yakulu iku mangan sapa kusir roghifan ing roti au kalban utawa nyawang ningali sapa budak kalban ing asu yamdohu kang ngemah-ngemah apa asu azban ing balung. Ketika dia sedang berada di pintu sang raja itu, dia melihat di sebelah pintu itu ada seorang kusir atau mungkin sekedar seorang perawat tunggangan raja sedang makan roti. Atau dia melihat ada seekor anjing yang sedang menggigit-gigit tulang. Ya. Faestaghilu mongko ketungkul sapa budak an khidmatil maliki saking ngladeni raja binazrihi kelawan nyawange budak ilaihi maring kusir utawa asu wa ikbalihi lan madhepe budak alaihi ing atase kusir utawa asu mau walaya tafitulan ora melengak ora mengo sapa budak ilama maring barang lahu kang tetep keduwe budak minal khilai saking pira-pira peparing wal karamati lan kamulyan. Ya, dia ini sudah diperintahkan untuk pokoknya jangan kemana-mana, kamu melayaniku di sini. Kamu jangan melakukan apa-apa selain melayaniku. Ini perintah sang raja kepada budak ini. Dan dipakaikan kepada budak itu beri pakaian yang khusus, yang indah. Nah, ketika dia sedang melayani sang raja, dia melihat di dekat pintu raja itu ada kusir atau anjing, kusir yang sedang makan roti, tukang merawat kuda misalnya, atau anjing yang sedang menggigit-gigit tulang. Lah kok kemudian dia lalu tergiur, tertarik dengan kusir yang sedang makan roti ini, atau tertarik dengan anjing yang sedang menggigit-gigit tulang itu, melupakan tugasnya, melupakan perintah raja untuk melayaninya itu, meninggalkan khidmahnya kepada raja, malah tertarik kepada kusir atau anjing itu. Fayas'a moko mlaku sapa budak ila dzalika saisi maring mkono-mkono kusir
Wa yamuddu lan ndawaake sapa budak yadahu ing tangane budak wa yasaluhu lan njaluk sapa budak hu ing kusir kisrotan ing sak cuwil min roghifin saking roti. Ya. Dia meninggalkan khidmahnya kepada raja, malah pergi kepada kusir tadi, kusir yang sedang makan roti tadi dan minta dikasih bagian secuil dari rotinya. Ya. Atau bahkan au yuzakhima utawa nduseli sapa budak al-kalba ing asu ala azmatin ing atase balung, atau dia kepengin justru rebutan tulang dengan anjing itu, tulang yang sedang digigit-gigit anjing itu mau direbut. Wa yaghbituhuma lan meri sapa budak huma ing kusir lan asu. Wa yu'azzimu lan nganggep gedhe sapa budak ma ing barang huma kang utahe kusir lan asu iku fihi tetep ing dalem ma. Kemudian dia kepengin bisa seperti kusir itu, atau bisa kepengin seperti anjing itu ya. Karena wah ini gimana aku ini disuruh melayani, menjaga pintu untuk melayani raja, cuma dikasih pakaian, ini enggak ada yang buat cemilan, enggak ada yang bisa dimakan. Nah, terus dia kepengin tertarik kepengin seperti kusir dokar yang makan secuil roti, atau kepengin seperti anjing yang punya tulang untuk digigit-gigit. Ya. Ya Allah. Nah, kalau seperti itu sikapnya, alaisa ana ora ana sapa al maliku raja iza nazara nalikane nyawang sapa raja ilahi maring budak fi mithli hadhil halatin dalam padane ikhlas tingkah iku yakulu ngucap saka raja haza utawi wong iki iku safihun goblok qasisul himmati kang rendah cita-citane. Lam ya'rif kang ora ngerti sapa haza haqqa karamatina ing hakikat kemuliaan ingsun, walam yaro lan ora ningali sapa budak qadra izazina ing nilai pemuliaan ingsun iyahu ing budak bikhilaina kelan pira-pira peparing ingsun wa takribi lan marekake ila hadratina maring ngarsa ingsun ma'ama sertane barang sorofna kang belanjaake sapa ingsun ilahi maring budak min inayatina saing pira-pira pitulung ingsun wa amrina lan sertane perintah ingsun lahu kedue budak minaz zakhairi saing pira-pira simpenan badrubil ayadi lan pira-pira wernane bantuan. Nah kalau begitu kan raja itu tentu raja melihat sikap budak yang seperti itu, dia akan berkata, wah ini budak ini idiot ini, rendah cita-citanya, tidak tahu dia hakikat dari kemuliaanku, kemuliaan sang raja, dan tidak tahu nilai dari kedudukan mulia yang diberikan oleh raja ya kepada si budak itu dengan memberinya berbagai macam karunia, ya, berbagai macam anugerah dan mendekatkan si budak kepada raja dengan segala macam bantuan yang diberikan oleh raja kepadanya dan juga berbagai macam simpanan yang disediakan untuknya nanti, berbagai macam pertolongan. Mahadza ora ana utawi iki lahu budak illa saqitul himmati kejaba iku wong kang gogrok cita-citane.
rontok cita-citane. Azimul jahli kang gedhe bodhone. Qalilut tamyizi kang sithik akale. Tamyiz ya anak yang sudah bisa membedakan mana baik, mana jelek, mana yang baik, mana yang jelek, ini disebut mumayyiz karena dia punya tamyiz. Tamyiz itu dia bisa membedakan yang baik dengan yang jelek, dari yang jelek. Nah, itu berarti akalnya sudah jalan, ya. Akalnya sudah jalan. Nah, kalau tamyiz ini maknanya seperti itu. Dia tidak tahu bedanya mana yang mulia, mana yang hina. Tidak bisa membedakan kemuliaan di depan rajanya dan kehinaan ikut-ikutan makan menggigit-gigit tulang dengan anjing atau minta secuil roti dari kusir tadi. Ya, qalilut tamyiz. Uslubuhu nyopoto sira kabeh ing budak al-khilaa ing peparing sandangan. Wa trudu lan ngusira sira kabeh ing budak an babina saring lawang ingsun. Maka raja itu tentu kemudian murka dan perintahkan agar si budak ini dilucuti dari pakaian kebesarannya, dari anugerah-anugerah yang telah diterimanya, dan diusir dari pintu rajanya. Fa hadza mangko utawi iki ku halul alim tingkae wong alim ida malekane condong sapa alim ila dunya ring donya. Wal abidi lan tingkae wong kang ibadah ida tabaa nalikane nuruti sapa abid al hawa ing hawa nafsu ba'dama ing dalam ba'dama akramahu ing dalam sause yen to olehe yen to mulyaake ing alim utawa abid sapa Allah Gusti Allah bi ibadati kelawan ngibadahi abid wa ma'rifati ayatihi lan sakwuse ngerteni pira-pira bantuane Allah ya. Wa syariatihi lan syariate Allah wa ahkamihi lan pira-pira hukume Allah. Iku sing bener iku ayatihi apa ayatihi? Ayatihi. Ya wis ora apa. Soale sambungane syariah karo ahkam ya. Ya ayatihi ya kena, ayatihi ya kena. Nek delok sambungane iku ayatihi ngono luwih kepenak jane. Ora apa-apa ya. Pokoke pitulungan-pitulungane Allah. Ya, seorang alim atau seorang abid yang kemudian condong kepada dunia, seorang alim yang kemudian condong kepada dunia atau seorang abid yang kemudian menuruti hawa nafsunya itu seperti itu tadi. Condong kepada dunia atau menuruti hawa nafsu padahal dia ini sudah dimuliakan, sudah merasakan kemuliaan yang diberikan Allah kepadanya. Dan dia sudah mengetahui berbagai macam bantuan Allah, mengetahui syariat Allah, mengetahui hukum-hukum Allah. Lah kok malah nuruti hawa nafsu, malah menuruti hawa nafsunya. Nah, summa innahu nulistune abid iku lam ya'rif ora ngerteni sapa abid qadra dalika ing ajine mengkono-mengkono kamulyan. Fasiru moko dadi sapa abid ila ahqari syai'in maring paling asore suci-suci indallahi azza wa jalla mungguhe Allah azza wa jalla wa ahwanihi lan paling hinane syai' indahu mungguhe Allah
Masuk fayasiru. Fayasiru fayubsiru. Yasiru apa yubsiru? Sing enak gitu digawe yubsiru wae. Ya. Sing enak digawe yubsiru. Ndesel kudu cek kadang-kadang piye. Iki kitab wis kuno bolak-balik dicetak. Blober-blober barang terus barang ditulis meneh terus blober barang kelira-keliru nulis meneh kuwi. Ya. Nek fayub siru enak. Jadi dia tidak mengetahui ya, ngene maknane nek fayub siru. Sumainau menulis tu de abid iku lam ya'rif ora ngerti sapa abid kok qadradalika ing ajine mengkono-mengkono kemuliaan yang diberikan oleh Allah kepadanya. Fayub siru mongko nyawang sapa abid ila ahqari syai'in maring paling asore suci-suci indallahi azza wa jalla mugi Allah azza wa jalla wa ahlwanihi lan nyawang maring paling inane suci-suci indahu mugi Allah fayarghabu mongko seneng sapa abid fihi ing dalem syai' wa yahrisu lan awal sapa abid lobo sapa abid alaihi ing atase syai' wa yakunu lan dadi apa syai' iku a'zama wa yakunu lan ana sapa abid iku a'zama gawe agung sapa abid fit anu lah gawe yakunu wa yakun lan ana apa syek iku azama dadi apa luweh gedhe fi qalbi ing dalem atine abid wa ahabba lan demen sapa abid ilahi maring syek min jami'i ma tinimbang sekabehane barang uktia kang den paringi sapa abid mintil kan ni'ami saya mengkono-kono pira-pira nikmat al azizati kang mulya minal ilmi bayan saking ilmu wal ibadati lan ibadah wal hikami lan pira-pira hikmah wal haqaiqi lan pira-pira hakikat ya gitu. Ya, ada seorang alim atau abid sesudah dia dimuliakan oleh Allah karena ilmunya dan karena ibadahnya, kok kemudian condong kepada dunia, menuruti hawa nafsunya, padahal dia sudah mengenal pertolongan-pertolongan Allah, syariat Allah dan hukum-hukum Allah. Kemudian dia tidak mengetahui nilai dari nikmat-nikmat anugerah-anugerah Allah berupa kemuliaan yang sudah diberikan kepadanya itu, dan dia memandang kepada sesuatu yang paling hina di mata Allah, yaitu apa? Dunia ini paling hina di mata Allah, paling rendah, paling hina di mata Allah. Dia sudah diberi kemuliaan oleh Allah, kok kemudian malah melupakan anugerah Allah itu, anugerah kemuliaan dari Allah itu, dan memandang kepada sesuatu yang paling hina di mata Allah, yaitu dunia ini. Dan sesuatu yang paling hina itu di dalam hati si orang alim atau abid ini dianggap sesuatu yang besar, dan dia menyukai dunia itu, menyukai kehinaan dunia yang hina itu. Ya.
Dia lebih menyukai dunia yang hina itu daripada segala anugerah yang sudah diberikan Allah kepadanya, ya, berupa ilmu, ibadah, hikmah dan hakikat-hakikat. Wa kadzalika lan iku kaya mengkono-mengkono mazkur manutai wong khosohu kang ngususake hu ing man sapa Allah taala bi anwa'i taufiqihi lan pira-pira wernane pitulungane Allah wa asam wa ismatihi lan penjagaane Allah wa zayyanahu lan maes-maesi sapa Allahu ing man bi anwari khidmati lan pira-pira cahayane khidmah marang Allah wa ibadatihi lan ibadah marang Allah. Wa yudimu lan nglanggengake sapa Allah an-nadhra ing penyawang ilaihi maring man birrahmati kelawan welas fi aktsari awqati ing dalam sebagian besar pira-pira wektune man wa yubahi lan mamerake membanggakan sapa Allah bihi kelawan man malaikatahu ing para malaikate Allah wa atahu lan maringake sapa Allahu ing man ala babi ing atase lawange Allah ya al qiyadata ing kepemimpinan wal wijahata lan ketokohan ya, kedudukan yang tinggi ketokohan ya. Wa ahallahu lan manggonake sapa Allahu ing man mahalla syafaati ing panggonane syafaat wa anzalahu lan yo manggonake sapa Allahu ing man manzilatal aizzati ing panggonane wong-wong mulya hatta ida sara sehingga nalikane hatta ida sara sehingga nalikane dadi sapa man iku bihaitsu laudaahu kelawan sekirane lamun ngundang sapa man hu ing Allah la ajabahu mongko yekti jawabi sapa Allah hu ing man walabahu lan nyauti sapa Allah hu ing man ya. Talbiyah itu menyaut ketika dipanggil, talbiyah. Mulane wong sing haji itu disunahkan talbiyah labbaik Allahumma labbaik itu. Cara Jawa nggih dalem Gusti, sendika dawuh Gusti. Karena orang haji, orang yang menjalankan ibadah haji itu sebetulnya dipanggil oleh Allah dan kemudian dia menyaut dan datang kepada Allah. Itu labba semaur cara Jawane walau sa'alahu lan lamun nyuwun sapa man ing Allah atau mau kemaringake sapa Allah maringi sapa Allah ing man wa agnahu lan gawe sugih sapa Allah ing man walau syafa'a lan lamun nyapaati sapa man fi alamin ing dalam alam semesta la syafa'ahu mongko yakti apa maringi ya ndadekake nyafaati ya ndadekake nyafaati syafa'ahu ya la syafa'ahu yakti ndadekake nyafaati sapa Allah hu ing man fihi ing dalam alam wa ardahu lan gawe ridho sapa Allah hu ing man walau aksama lamun sumpah sapa man alaihi ngatasi Allah la abarrahu mongko yakti apa jenenge yakti memenuhi sapa Allah hu ing sumpah hu ing man wa aufahu lan ya memenuhi sapa Allah hu ing man walau khataran lamun kumrentek bibali kelawan atine man apa syai'un suwi-wiji la atahu yakti maringake sapa Allah hu ing man qabla ayyas alahu dalam sak durunge nyuwun sapa man hu ing Allah bilisani kelawan lisane man
Ini kemuliaan yang diberikan Allah kepada seorang hamba ya, yang beristiqomah dalam ibadah kepadanya. Jadi diberi berbagai macam pertolongan, penjagaan, dihiasi dengan cahaya khidmah dan ibadah, dan terus-menerus diawasi oleh Allah di dalam sebagian besar waktunya, bahkan oleh Allah dibangga-banggakan di depan para malaikat ya. Diberi derajat kedudukan kepemimpinan dan ketokohan, ditempatkan pada tempatnya syafaat, sehingga kalau dia menyafaati siapapun Allah akan menjadikannya bisa mensyafaati, diterima syafaatnya ya. Dan seterusnya ya, ditempatkan di tempat yang sama dengan orang-orang mulia ya. Setiap kali dia memanggil Allah, Allah pasti menjawab dan menyaut. Setiap kali meminta pasti diberi. Setiap kali dia bersumpah pasti Allah membenarkan sumpahnya dan memenuhinya. Dan kalau kalau terbersit di dalam hatinya sesuatu, Allah langsung memberinya sebelum dia meminta dengan lisannya. Nah, faman mongko sapane wong kanat kang ana apa haji iki ku haluhu tingkae man. Kalau ada orang yang sudah seperti itu keadaannya, mulianya di sisi Allah, kok summalam ya'rif nuli orang ngerti sapa man qadra hadin ni'ami ing ajine ikilah pira-pira nikmat, awalam yandur utawa ora nyawang sapa man ila qadri hadil manzilati maring ajine ikilah kedudukan. Lah kok kemudian dia tidak mengenali nilai dari nikmat agung ini, atau dia tidak mau melihat kepada nilai dari kedudukan ini, faya dilunuli menggok sapa man andalika sayang mengkono-mengkono kemuliaan ila syahwati nafsin maring syahwati nafsu radhiatin kang ina la haya akang ora ana isin iku mujud lah kedue nafsu ya. Aulaqatin ya, aulaqatin laqa iku dilat. Laqatin to sak dilatan ya. Sak dilatan dilat. Kaya nek kowe mangan es krim ngono. Es lilin dilati. Sak dilatan minat dunia saing donya. Sak dilatan. Orang antek kemplok malah dilat tok. Adani ati kang asor alati labaqo kang ora ana langgeng ku maujud la kedue dina. Wala kedue donya. Wala nyanjur lan ora nyawang sapa man ilatil kal karomati maring mengkono-mengkono kemuliaan wal khilailan kanugrahan wal hadaya lan pira-pira hadiah wal minana lan pira-pira peparing wal atoya lan ya pira-pira peparing summa manuli maring barang wuida kang den janjeni sapa man wa malan barang wuida kang den cawisake apa malahu kedue man fil akhirat ing dalam akhirat minas thawabil azimi bayane saking ganjaran kang agung wan naim sabiqi lan nikmat kang jembar al muqimi kang tetep ora iso ilang. Lah kok kemudian dia itu sudah diberi kedudukan mulia begitu, kok malah berbelok kepada syahwat nafsunya yang hina, yang tidak punya malu, nafsu yang tidak punya malu, atau dia berbelok untuk mendapatkan satu jilatan saja dari dunia yang hina ini, yang tidak langgeng, dan dia tidak mau memandang kepada kemuliaan-kemuliaan, pemberian-pemberian, hadiah, anugerah-anugerah dari Allah, dan tidak mau melihat kepada apa yang dijanjikan Allah kepadanya dan disediakan oleh Allah untuknya di akhirat nanti berupa pahala yang agung dan nikmat yang luas yang tidak bisa hilang, yang tetap tidak bisa berubah dan hilang. Fama ahqaraha idan min nafsin.
mongko gawok ino temen idzan ing dalem nalika iku apa min nafsin nafsu awa-awaan wa ma aswa'ahu min abdin lan gawok elek temen apa min abdin nyatane kawula wa ma a'zama lan gawok gawok gedhe temen apa khotoruhu kekhawaatirane man lau ali bala mengerti sapa man wa ma afhasa lan gawok elek temen apa sunahu perbuatane apa sunahu iku khotorah wa ma azamalan ugawa utahe apa iku ngegedhekake apa ma khotarahu ing kekuatirane man law alima lamun ngerti sapa man wa malan gawa utahe apa iku afhasa gawe elek apa ma sunahu ing perbuatane man law fahima lamun faham sapa man. Nah kalau dia kemudian itu seperti itu keadaannya, alangkah hinanya dia, alangkah jeleknya hamba yang seperti itu, ya, alangkah besarnya kekhawatiran bahaya yang akan menimpanya kalau dia tahu, alangkah jelek perbuatannya kalau dia faham. Nas'alun nyuwun kita Allah ing Gusti Allah al-barrar rahimah kang mau bagus kang mau welas ay yuslihana ing yen to bagusake dandani yen to dandani sapa Allah ing kita bi azimi fadli kelawan agunge kemurahane Allah wa saati rahmatihi lan jembare rahmati Allah ana ustune Allah iku arhamur rahimina paling welase wong kang welas. Fa alaika mongko wajib ing rasi sira ayyuhar rajuluhe wong biwadil majhudi lan nyorohake kesungguhan hatta ta'rifa sehingga ngerti sira qadrone amillahi taala ing ajine pira-pira nikmate Allah taala alaika ing atase sira. Wa idaan ama ya, maka kita wajib untuk sungguh-sungguh mencurahkan kesungguhan kita supaya kita bisa mengenali nilai dari nikmat-nikmat Allah yang diberikan kepada kita. Wa idaan ama lan nalikane barang nikmat sapa Allah alaika ing atase sira bi nikmatid dini kelawan nikmat agama fa iyyaka mongko wedya sira antal tafita ing yen to mengo sira ila dunya maring dunya wa khutamiha lan bandane dunya fa inna dzalika mongko stune mengkono-mengkono mengo maring dunya mingka saing sira iku layakunu ora ana apa dzalika illa bidurbin kejaba kelawan sakwerna minat tahawuni saking ngawur saking ngremehake bima kelan barang aulaka kang nguasaake ing sira sapa rabbuka pangeran ira min ni'amiddini saking pira-pira nikmat donya nikmat agama saking pira-pira nikmat agama ya. Nah, kalau Allah memberimu nikmat agama yang seperti ini, kamu bisa ngaji ini nikmat agama, kamu bisa mondok ini nikmat agama. Kalau kamu diberi nikmat agama seperti ini, ya, maka takutlah jangan sampai kamu berpaling kepada dunia. Jangan sampai kamu meninggalkan nikmat agama itu untuk berpaling kepada
dunia, jangan sampai. Ya. Ya umpamane kowe wis diparingi nikmat iso mondok ngono terus ana kancamu ngajak saya ngono melu aku ae ning ndi ngono. Wah. Melok nganu ning proyek sedina 100.000 kan. Terus kowe ra sida mondok melok proyek. Utawa parani wong tasik aku ae melu aku ae ndogol ae. Ora usah ngaji ndogol ae lumayan. Tinggal dogol. Ya ini jenenge meninggalkan nikmat agama untuk berpaling kepada dunia. Waliyadzubillah. Jangan sampai. Karena kalau itu kamu lakukan berarti kamu meremehkan nikmat agama yang sudah dianugerahkan kepadamu oleh Allah. Ya. Ya Allah. Aman tasma'una ta ora krungu sira qaulahu ta'ala ing dawuh Allah taala li sayyidil mursalin maring bendarane para utusan. Piye dawuh Gusti Allah? Walaqad atainaka sab'am minal masani wal Qur'an. Walaqad atainaka sab'am minal masani wal Qur'anal azim. La tamuddanna 'ainaika ila ma matta'na bihi azwajam minhum. Walaqad ataina kalan yakti teman-teman wis maringake sapa ingsun Allah ing sira Muhammad sallallahu alaihi wasallam sab'an ing 7 misal minal masani saking pira-pira loro. Apa maksudnya? Sab'an minal masani itu maksudnya surat Al-Fatihah itu sab'un minal masani. Kenapa di Fatihah itu disebut sab'un minal masani? Karena ayatnya 7. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. 7 ayat. Itu bagi yang berpendapat bahwa bismillah itu termasuk salah satu ayat dari Fatihah. Ya. Ada yang ulama yang berpendapat bahwa basmalah itu bismillahirrahmanirrahim itu tidak termasuk Fatihah. Ada, tapi tetap menganggap bahwa Fatihah itu 7 ayat, tetap 7 ayat. Nah, terus gimana hitungannya? Siratal ladzina an'amta 'alaihim 1 ayat, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin 1 ayat. Jadi tetap 7 ayat walaupun basmalah tidak dihitung sebagai ayat dari Fatihah. Ya. Itu 7 ayat Fatihah itu. Lah masani maksudnya masani karena masani dalam arti diulang-ulang setiap sholat. Karena setiap rakaat harus membaca Fatihah. Ada yang mengatakan masani itu maksudnya karena Fatihah, isi dari Fatihah itu dibagi 2. Yang separuh memuji kepada Allah dan yang separuh lagi doa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Memuji kepada Allah. Yang separuh lagi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in dan seterusnya sampai waladdallin itu doa, memohon kepada Allah. Apa namanya? Ada hadis qudsi Allah berfirman, aku jadikan Fatihah ini separuh untukku dan separuh untuk kalian. Separuh untuk Allah pujian, separuh untuk kalian, artinya ijabah dari doa yang menjadi isi dari Fatihah itu. Nah, ada yang mengatakan bahwa masani itu karena ayatnya itu berpasang-pasangan. Ya. Berpasangan Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahirabbil alamin, Arrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim dengan
Ar-Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin dengan Maliki Yaumiddin pasangan. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in pasangan. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta pasangan. Sirat. Maka disebut masane. Ya. Bos barengake sapa ingsun Allah ing sira Muhammad sallallahu alaihi wasallam sab'an minal masani ing 7 saking masani pira-pira masna. Masani iku jamak saka masna. Ya. Wal Qur'an al-azim lan Qur'an kang agung. Mula la tamuddanna aja dawakake temen sira Muhammad sallallahu alaihi wasallam ainaika ing mripat loro ira ilama maring barang matakna kang gawe seneng ingsun Allah bi iklan ma azwajan ing pira-pira kelompok. Azwajan bi makna asnafan, pira-pira golongan. Ing pira-pira golongan minhum saking menungso al ayah. Sungguh aku telah menganugerahkan kepadamu Muhammad sab'an minal masani, yaitu surat Al-Fatihah dan Quran yang agung. Maka janganlah engkau memanjangkan matamu, dalam arti berpaling kepada apa yang kami berikan, kesenangan-kesenangan yang kami berikan kepada sekelompok, beberapa kelompok manusia, beberapa golongan manusia, ya. Seperti orang-orang kafir itu misalnya. Takdiru takdire dawuh iku anna kullaman sedune saben-saben wong utia kang den paringi sapa man Al-Qur'an al-azim ing Qur'an kang agung iku haqqa patut lahu kedue man apa Allah yanzura yen to ora nyawang sapa man ila dunya maring donya al-haqirati kang asor nadron kelawan penyawang bistikhlain kelawan nganggep manis ya, wastihsanin lan nganggep apik qattu babar pisan fadlan an ayyakuna luweh-luweh fadlan luweh-luweh an ayyakuna saking yen to ana iku lau tetep kedue kawula fiya dalam donya apa raubatun seneng ya. Bagi seorang yang dianugerahi Quran yang agung ini sepantasnya dia tidak menengok kepada dunia yang hina, lebih lagi kemudian menyukai dunia yang hina itu tidak boleh, tidak patut. Nah, falyadum mongko nglanggengno sira asyukra ing syukur lillahi marang Gusti Allah ala zalika ing atase mengkono-mengkono nikmat agama. Mengkono-mengkono nikmat agama ya. Fa innaha mongko sedune nikmat agama iku al karamatu la ya. Ala zalika ing atase mengkono-mengkono nikmat Quran, nikmat diparingi ora kuwi. Yo nikmat agama itu dalam arti diberi nikmat iman, agama dalam arti iman, Islam. Iman Islam. Ya. Kamu diberi nikmat iman Islam, maka terus-meneruslah bersyukur kepada Allah atas iman, nikmat berupa iman Islam, nikmat agama berupa iman Islam. Fa innaha mongko sedune nikmat agama iku al karamatu kamulyan allati harasa kang lobo sapa haliluhu
kekasih Allah yaiku Nabi Ibrahim shallallahu wasallamu alaihi ya lobo sapa Nabi Ibrahim ayyumanna ing utawa yamunna ya kena yamunna ayyamunna ing yen to maringake sapa Allah biha kelawan nikmat agama ala abihi ing atase ramane Nabi Ibrahim. Ramane Nabi Ibrahim iku karo Nabi Ibrahim didongakno supaya iman. Falam yaf'al mongko ora agawe sapa Allah. Nabi Ibrahim itu kepengen sekali supaya bapaknya bisa mendapatkan nikmat iman, mendapatkan diberi anugerah nikmat iman. Tapi Allah tidak berkenan menganugerahkan iman kepada bapaknya Nabi Ibrahim. Wa harasolan lobo sapa Habibul Mustafa sallallahu alaihi wasallam kekasih Allah Kanjeng Nabi Muhammad al Mustafa sallallahu alaihi wasallam lobo ayyamunna ing yen to maringake sapa Allah biya kelawan nikmat agama iman Islam ala amihi ing atase pamane Kanjeng Nabi yaiku Abu Thalib falam yaf'al mongko ora gawe sapa Allah. Kanjeng Nabi juga sangat ingin supaya Allah menganugerahkan nikmat iman kepada pamannya yaitu Abu Thalib, tapi Allah tidak memberikannya. Ya. Kanjeng Nabi itu loh ingin Gusti Allah memberikan nikmat iman itu kepada paman beliau, pamannya Kanjeng Nabi. Paman adiknya, ayahnya Kanjeng Nabi. Itu tidak dikasih, pamannya Kanjeng Nabi itu loh tidak diberi nikmat iman itu oleh Gusti Allah. Bukan cuma Abu Thalib, Abu Lahab juga enggak dikasih. Enggak diberi nikmat iman. Loh dapuranmu kok diparingi piye? Kalian kok diberi nikmat iman coba. Padahal ini kemuliaan yang bahkan Nabi Ibrahim berharap sangat ingin supaya bapaknya juga dianugerahi nikmat iman. Tidak diberi oleh Allah. Kalian kok diberi. Ya. Ini kalau tidak bersyukur ya kebangetan. Bangetan. Naam gitu. Wa amma khutamud dunya wallahu a'lam.